Ngantuk wae to. Wong kepenakan niku ngrungokke iki mah. Kepenakan lah ya kene iki. Kumpulan sing nges dhewe. Kumpulan apa to? Sripah. Wong cetha nggon gamelan kok kumpulan apa? Jenenge iki nak ana to, sekabeh kumpulan iki ana jenenge kok njuk sripah. Apa jenenge? Eh nek kowe ngerti apa? Ada jenenge iki condong rao. Lah iya aku arep muni ngono ndak madani ya kan. Ayo kuwi condong raos kuwi mula wonge deloken rak nom-nom ya ra. Nom-nom kuwi malah nek mbiyen nek nabuh malah ra patek kempling jane. Ayo ming ayo dong iki malah mentes sing tuwa-tuwa kuwi ning mesti nggawa kat. Kacu. Wong tuwa kok nggo kacu ki njuk kepiye to? Jagake nek ana sik dibuntel. Nek sing nom-nom kuwi ledo melu kabeh ki ya medeni to. Sok napa niki malih? Nek ta nek dikandani wis suwe saiki ora nggo ngerti ya ngadang. Lah nom-nom kuwi gedhekane ngono. Ya ra mulo gumyak. Tabuhane rampak sindene sinden ki ngerti? Ora. Maranggono. Maranggono ki apa? Sinden. Sinden ki ya apa wong ora ngerti kok. Lho sinden ki cetha tap
di lawang sinden kok ya apa meneh. Mula aku ki nek saka ngomah bareng kowe ki sin tenan ki jane. Ha sing dong rurui ndak pundi Mas kalian Kang Putra. Lho kowe ki ya kecendeken banget. Mbok pun kan ngadeg mawon darani lemu mlaku ki jengkeng coba. Ya ora ana nak ndek sikil kok jengkeng. Wong ki ngengetke ki kok kaya nang lemah banget. Aning ya wong ki ora anuk saiki ki. Ora mergo Allah lan dedek kurang iki ora apa-apa. Sing dadi kepinterane. Ngene, timbangane kowe kuwi nang kampungan pamit sindan-sindan-sindan mengjak semuan terus. Iya ta? Tarang sinau iki. Sinau, ane ra ya dipethuk nyok ming bonceng kepit. Dan kowe mulai gegermu pilur-pilur kae. Kae tiba ta? Karang aku rana sing barengi njuk bonceng gerobak e. Lah rak saru apa ana sinden kok gerobak? Oh kuwi sing kurang berhargaan. Kurang berat. Kurang berhargaan lan ora ndek rombongan ki ya ngono kuwi. Warang ngono ki elek-eleke petuk sedan. Pepete Honda apa Yamaha. Kuwi mesti bonceng kepit. Mongko nek bar rampung nyindeni ya nengke wae. Apa ana sinden sewengi kok mulai menggor lemper. Lah wong sing marahi nak ya kowe ta, kowe lemu weling ya ndrindil. Nek aku arep mangkat latihan kowe engko nek ana sugane lemper aku gawakno lho. Aku ra ya nang kuwi menggo aksi kok. Keseki gawake ya kena ora kena konjon mempeng. Jok ah, mesti no. Neng nak ya kowe gelem ta? Eh kene iki ya, komplit ta. Ah nek kowe arep serajar nang kene iki. Ajar apa? Ajar sinden sing tenan, dipimpin tenan karo ketuane rombongan iki. Ketuane wis kenal apa kowe? Wis anggere kowe nganget aku ya wis padha kuwi. Iki ya ana ta ketuane? Ana ning aku ra wani nyeruwe. Ngono. Meriang. Meriang ya, Pak. Agak semlenget monggo bocah. Lara ta? No, kuwi mung ora lara, mung kesenengan. Kesenengan. Kesenengan le dijeksa-jeksi kuwi ngono. Jeksi? Heeh, dele-dele jus. Angger rada anget sih jus. Tahu mbiyen kesusu le mriksake kleru. Lari. Karo dokternya dabani ampun nanu nggih dar suket sing nem. Sebule mrisake kleru nang dokter kewan. Saking kesusune ya ora pancen anu kesusu bingung sulak panas mbok piye kae ngono. Pancen kae kancaku Sinara Wedi sakjeke kok. Ana padha kowe iki nak ya lemu ta pakne. Ha kok isih sontek. Lho lah kuwi pancen karmane. Oh. Karmane dadi panganan apa-apa kowe wis jeli ngono ketae. Dadi saiki darane ya ming suntik kuwi. Tenan kake tak kono kaya ngono nggih ora dijus dina wae. Tenan jus. Ya, sok kowe ya tak jus. Ya. Anek lara lak sing ngejus aja kowe. Aku nyasa apa ya aku. Diundangke tukang jus. Karo lara kok ping urusan jus. Ora iki wis piye karmu? Nang kene kok tak tembungke. Aku. Iya. Wong aku isine. Oh, anggere tutupi raine iki nang kene iki ngene. Anggere wis kowe awor nang kene iki wis kajen keringan. Aku. Wira suarane wis nom-nom. Bagus. Ning ra tau udut. Nah. Ra tau udut wong ra duwe. Aku. Kok ra duwe? Ada ra tau udut tapi ra suara. Lho, jaga kesehatan gulu ngono. Mula kowe iki aja nglecis. Neng, so aku nak dari sinden, nak linggo rak neng sandingi wira suara. Mesti, kan? Mesti je tak jajar si ngendang. Angkwe karo kendang, we kalah dhuwur. Ne
Neng kowe rak ramangkel ta nek aku jejer para wiraswara. Ora. Ora. Ya ming atine iki rada sengkring titik ngono. Sapa iki? Lho aku ki ora kok jenenge Metarepke lan sujanan ki ora ngono. Lek semelang nek diarani anu apa kuwi? Ya kuwi diarani kethuk apa kuwi ki kecendiken tenan kok. Sing dadi ki nek ora dedeke to, sinden ki nek ya suarane to kuwi kok. Ya wis engko tak kandhake ya. Heeh. Ning lire-lire wae. Lire. Arep piye? Ya. Nah, saiki kowe arep sinau apa? Tak jalukke tindingan. Tindingan? Heeh. Ya. Nek pisanan kuwi sinden kuwi jenggleng iso apa kowe? Nah, jenggleng. Jenggleng ki piye? Ya kaya adate kae. To, gendinge apa? Pangkur. Pangkur. Pangkur kuwi kowe ngerti warna pira? Pangkur. Oke. Nah, pira? Pangkur kuwi warna-warna. Lah ya kae ki ana cacahe apa ya pangkur kok stenggok. Oke, Pak Ne. Pangkur kuwi warna-warna, Bu. Kaya to. Ayo ki pangkur apa kowe mau? Ndak amuk kuwi. Pangkur jenggleng. Jenggleng ya to kuwi ana lho. Pangkur Banyumas. Ya ana. Iya. Iya. Pangkur Semarang. Ya ana. Semarangan. Ya ana. Ana. Lho, komplit. Pangkur apa iki? Kasmaran. Rambangan, oh Rambangan. Wah, kuwi mah aku. Pangkur ora seneng kowe. Kok ora seneng? Nek klelep sisan wis malahan. Oh. Pangkur Rambangan. Rambangan ya apik iki. Heeh. Kok njuk nek klelep ki apa njuk le pangkur nang njero banyu. Kuwi semono kae kuwi. Iya, akeh warna-warna Pak Nek lho. Heeh. Lanjut saiki sing tak senengi pangkur apa kuwi? Jare jenggleng. Heeh, coba kang ngapa. Durung tau krungu nek pangkur jenggleng ki tabuhane piye nek aku durung tau krungu. Ayo, kan ta. Ciro cimalu Mamon nemanem nem nemaroro Kebabane oe oe ngono wis yo le nyuwara piye kuwi nek kok ngono weruhku kae ora nyuwara nek terus ngusungi wong nyuwara lek yo wis wis gak muni coba wis sing ngamur karuan ngono nggih iki saiki jenggleng apalane apa manut manut ta iki tak isane ya tak elingmu ningkar iya aning bentuke waranggana ki ora apike diapik-apike ngene lho lha piye lambene iki dimrono-mranake ngene aneh kok ya lambeku tekan ngendi-endi. Lho engkor aku sing ngadang jaba kono. Lah wong ming sadhek. Lah ya ming saudheke kono ki tegese dencas-encasake ki men ketok seni ngene lho, seni. Kowe aku engko klenger. Lah nggawa obat aku. Angger iki royer-royer-royer ajut madang. Wes kok ndak tindingane kan lingkar lingkar wah marem kok mengok tabuhane apa ngono lho jeneng sewiji iki kok ngono kuwi dadi jenggleng ki sarontok ming kendang. Oh. Apa jenggleng nganggo rebab nah ya rebabe coklat akalmu. Ora kena ya. Ning kuwi nabu jenggleng ki nek sing nabu ora pegawe pabrik wesi wis. Ora kuat. Ora iso mak piyeng ngono ya. Nek ya tau. Jenggleng nganggo black kuwi kena. Kok jenggleng kok nganggo black kuwi. Jenggleng ki waton rame. Wis ta aja omong wae kelangan ngeng. Iya. Yeah. Oh oh oh. Cici roti. Karena
timbangane ndelok sekaten. Apa kaya sekaten, Pak? Loh, jeleng. Kendange pilih ke sik gedhe lho. Oh, ada. Wajah kowe ora pilih ka. Ora pilih gedhe kuwi. Terima kendang cilik-cilik kuwi. Ya kendang kok cilik-cilik iki ya kendang. Kan kuwi ketipung, Pak. Nah, iki ketipung. Oh, kuwi kendang. Nah, sing gedhe jeleng ngono. Heeh. Wis, heeh. Ciro cipat. Yuk. Yuk. Yes. Sinawaras. Minir kuwi jenenge. Minir. Mau minir ta ya? Cina wong resmine kita. Nggih. Mak kowe keman kemunggan kuwi kok njereng. Ya bener waton jeplak kowe. Terus. Wis iki pisan kas dadi kowe dadi kuwi barang gono kowe. Sok kowe dadi girang ya, Pak. Ah mesti, aku iki warung tak kon wis girangi. Wah, aku tau girangi bal-balan. Mana girangi kok bal-balan iki ya wingi kuwi. Nggowo bal kok aku. Elo ya elo la lo la yo la le. Wah, dadi bal-balan. Bal-balan dadi girangi ya. Aku ya cekak wis girang tak. Iki mau terus kena. Wah, sesuk engko tak tukokke klambi. Klambi apa? Wah, klambi jagung. Ngandel ora, kok ya aku kok dinggoni klobet. Wis terus engko ndak slak. Anu apa? Ngengi wandane. Anu wando ki apa? Anu kelangan. Kok ya nganti ngerti-ngerti ya kae lho. Kelangan titi polong. Kok titi kok polong? Lah yo titik ku rewel banget mulo yo dipolongo mesti nakok-nakoke kowe iki. Wis terus. Nanina. Ciro cilu. Nanin treng kok tanpa bener ta ya? Njak ra iso e. Kok ana radio so wis. Terus jeng. Pisan-pisan ya, Pak. Heeh, sebab dindeke iki ngangetke rupamu ki. Tak kowe kok njeng ngrupak-ngrupak. Ora, rada dogumun. Piye? Nek dimatke sak kleraman ki manis. Heeh. Nek dimatke kok klawu. Ngono ta? Heeh. Wis gak dindeke. Klawu ya ben. Ane wong bojone srundeng wis sing wedok klawu ya ora apa-apa. Iya, padha kena nggulawu. Terus nak, terus nak. So tak tukokke cemara. Waduh. Rong wit. Cemara ora ngwit ki njok nggo ngebruki kowe. Cemara godhong. Terus nak. Wah, kedanan aku karo suaramu. Ora ngerti nek kaya kene kadek gayane. Ayo. Merata. Oh,
Wis marem ki ngrungokke suaramu ki wis marem. Wis. Dadi ki nek mungguh ditanggap nang pabrik wis kuat iki. Heeh. Kok nang pabrik? Heeh, sok nek cembeng ki ora ditundangke mara. Lho, wong ora diundang kok mara. Lah sing jenenge ledek ngeyel ki. Kok ledek kok ngeyel lho. Lah ora ditanggap gregeten mara. Jindan kuwi nang iso tebu karo wong ora. Sesek rak ndarani wong edan tak ya dipangani wong akeh. Kowe iki rumangsaku nak kon ngajari kok malah kaya ngono lho. Wis iki awake dhewe. Lerem sikek neruske gendingan sing kari iki nggo penutup. Iya ta? Ning kowe kuwi aja tok spelekke lho melu kumpulan wis tak cathetke dadi keluarga kene. Oh, aku wis tak cathetke to. Rong dina pisan ngekeki yuran. Yuran? Yuran ki apa ta? Urunan kuwi to. Oh. Wis tak nei. Wis. Rungokno gending sing akan dateng. Oh ya. Engko nek kowe ora cilaka wis to. Oh, wis ora wae. Oh, nek ora seneng. Ya cilaka. Oh, mesti seneng e. Barak ngono. Apik. Rungokno waranggonane kena tak conto. Ngono dadi iso nek ora awor kene dhewe kuwi wis mentes. Oh, ya. Yeah. Meneng. Mas ngerti ra Satria Jodipati ora patak ya iki kok ya kudu sinau iki Satria ora gelem ngrungokke sak antem sing sinden ki akeh kono. Heh? Akeh tuwa kono karo kowe. Apik ya. Kabeh swidak. Kodhekmu simper jajak. Yen nganti kan gereng-gereng pindahku. Sok kowe kudu sinau. Sok diganti kata-katane. Anjir, guntur iki gantine apa? Guna. Ya, dasar satriya prawira. Prawira kidule dhewe. Dadi prawira kidule dhewe kae diapal. Thank you.
girang kaya kowe mau. Alah wong genawe seni kok dadak tok takonke iki. Piye to kowe mau le nyenggak. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ngono kok. Ya ya ya. Dadi kowe jiro lo. Lupat mo. Iki kakak yang ngerti-ngertian nut ngai lho. Satria ing madu kara. Kara loke. Ya, wis padha. Wis sungku nek nang omah. Anu tak kandhani. Mana nganggo kara loke. Lho, kuwi munggo isa ngono. Iki madu kara. Kowe arep neruske ngrungokke pangkur sepisan kas. Tegese iki ya, Pak. Diklompetke. Lho. Pisan kas njut. Wis iki wae. Wong sawit sing dadi pilihan semiti wong nyatane bojo ta ya. Ya ngapa ta? Arep kepiye-piye guys kudu mangkel aku nek karo kowe iki. Lah wong arep sinden kok kaosan ki rak ya wis. Apa kenapa? Nganggo kebaya ngono, gelonge iki tekuk ngono. Lah kancane kae ya nganggo kok ngene. Lho, lah kae rak wis nang kono ki srawunge wis becik kanca dhewe kabeh. Lah kowe iki anyar kok njut mudho-mudho. Ora kena ta? Ora kena. Engko nak nang kono sumuk. Lho, sumuk ra engko nyedusungi nang sumur le uyan-uyan kuwi dadi. Lah wong kok sumuk kok njut nggo kepentingan kok njut waranggone kaosan nganggo slek. Kuwi ndarani kemidi. Ora kena. Darani kae lu sik gandul barang kae kemidi sirkis. Oh. Nek barang kono ki ya nganggo kebaya, gelung teko, ngono. Ya, ayo terno mulih saiki salin kok. Wah, lah ya kuwi wis. Lah piye? Cilakane ndek bojo waranggono kaya kono kuwi. Ya ta apa-apa ya ayo kok mulih kok. Tukake kuwi kok. Tak pecah lah ya wis kuwi wis salung wis lereno wele dadi sinden remuk aku sesuwe lek yo apa-apa kuwi madeg dhewe jenenge iki usaha bedikari apa njak aku kok bedikari ngadeg dhewe ado-ado dhewe lek yo tukoke cemara sandal masan aku ra njedhe tak tukoke sandal titik sing duwe nesu. Sekarang le tuku minang jagongan. Ayo pak, aku kan bali dhewe. Ora wis kok ngono sik wae. Iki ajet to kancane. Heeh. Tip kok. Dadi iki sik ngendang ya tetep bae, sik ngender. Wingi ngerti ta gamblane cicine? Ora.
saran ke sing cilik apa? Sing cilik kan? Apa tak kaya jeneng? Ora ngerti tak? Ora. Wah cilapa, aku ya ora ya. Kowe iki kok aing ta? Sing tak ngerteni mung ketipung. Ketipung iki sing endi? Kendange sing cilik kae. Oh, kae ketipung. Nek sing gedhe? Anu bem. Sing rada cilik. Kendang iki sing mujurana sing gedhe. Kae bem. Nek sing rada tanggung kae? Tanggung kae manut sik nuku dadi. Kok sik nuku wong jenenge kok. Lho pira arepe ngono. Kok njentrintil padha saka omah buta gamelan e. Kae yo sing digantung-gantung kae apa jenenge? Kae gamelan sing salah dhewe. Kok salah to? Kempul. Oh, kae kempul to. Kempul. Oh, kempul. Manut sing rada cilik tanggung kae. Ora omong wae. Apa? Anggo ndarani jangkar kowe. Apa jenenge? Siem. Siem. Jenengmu ora Siem to? Kok Siem? Sapa? Ra. Ayam basan dadi waranggana iki ya Siti. Lho, kok wong bojone kok lali kok ya Siem lho. Sing marake ya ngale entar jenenge Sukiyah wae ya barang dadi waranggana Sutiwati. Ya aja yo ajek wae. Ajek wae. Aku mbiyen jenengku rak perenjak to. Ning saiki mung arep tak imbui. Apa? Woro lho. Apik kowe. Dadi woro perenjak ngono. Nek kowe seneng dadi perenjak kudu sinau lho. Sinau apa? Loro to. Lho kok loro? Plenjek-plenjek-plenjer ngono to. Plenjek-plenjek-plenjek-plenjer. Prenjak kira loro to? Siji plenjek-plenjek ngono asik mlenjer. Lah kowe. Aku prenjak lanang. Wacanu ah iki wis tekan gone iki. Wis saiki anu ya, rungokno ya. Tak nyuwun karo kanca-kanca pradonga iki. Iki kok ora mlebu ndana to kok ming nang kene to iki. Lho, awake dhewe wis pasta kene iki nggone. Ora entuk mlebu nang ngene kancane kan. Ora, urung ke daftar seni piringan urung. Nyuwun gending pangkur semawisan. Kok dibasak? Urung te urung letep ora suwe rak basa to. Ya ora kena nek gending iki. An gending Semarangan, Cok. Dawah apa? Dawah apa? Aja dipleroki. Aja dipleroki. Kowe kok nek dipleroki kowe klenger. Aja dipleroki. Kenging mleroki ning mboten mawi mripat. Ora mlerok. Oh, angel ta mlerok kok ora mripat iki. Nganggo apa? Ayo sak duwene monggo, Cok. Rungakno lebune. Ya. Wah, mri sinau pisan ki ragate tak okahi ora iso ajar. Waduh. Ning ajar sindane tatane nyawa. Guntingi rambutmu. Wong wedok kuwi harus guntingi rambut arep kepiye? Udungeng ta? Oh iya ya. Udung caping. Ya, ora tuku ta. Monggo tanjun gending tangkur Semarangan. Dawah jam lerok. Aja diplerokke kok jam lerok. Lah ya apa ada ta di mengelekke kok. Mang lerok nggih kena. Angga. Mingkar mingkuring hukara. Boning Semarang. Anger wis iki wae. Tenan, wis ora ana sing ngungkuli. Ora padha ning isa pulih pon. Tenan, penerat babon banget. Babon. Lho, anek kakung jago to.
padha diplek jebarungane ne. Sinoba sinongkarta mereka tarata kuping ki ngeres. Oh, kupinge ana wedine, Pak. Wis kali, Pak. Aja ngisruhi sing nyuwara ta. Iya. Kang tumrap ning tanah Jawa. Tapi ya, lek ngededheki ta ning jebul. Agama hageming aji sida diundang nang kidul pabrik ki iki tak takke lho iki ta wahane aku isin banget kok endi kowe rumangsaku polahmu jan gedhe abikang ngono ngrungokke werak ya kena kok lemu wah lah wong seni ki ra kena ditinggal otot bayu ki obah dhewe aku ngangetke sing ngethok kaya plek udara tandane ngono ya. Tenan kuwi. Ya ya ngetrek kaya mrekute. Ana bokono, ana bokono kuwi. Ora, ngerti ra? Ane rak nyambut gawe. Apa kowe iki ming ngrungokke kowe kok mbanyaki lho rak ya wis jan wis. Saplok. Saplok dadi waranggana kowe malah kemajuane ngunekke mbanyak. Awang isin ya aku. Niko kenging napa ta niko? Mbok nggih niku dicaosi PPO muni ngono aku ra ya sen banget ta. Darane ngapa-ngapa kowe? Aning wong wah wong kok sreteng to. Seni ki anggere krungu gamelan tansaya sik ngendang Bapak Narto. Ku nang ndi-ndi ku tak kendang 6 didol kabeh ku. Kowe kendang 6 tabuh kabeh. Drijine ki petir dhewe-dhewe lho. Nah bukono lho saking kapinterane semono kuwi. Nah kuwi sing tak jaluk. Nah, kuwi nek luar negeri ngejes. Ngejes. Ngejes kok tok. Lah kuwi yo. Nek nek Indonesia Pak Narto. Kendang. Kuwi wis mumpuni. Mbok kendang didepi pira nek rantek. Kendang iki lho. Tegese iki
keratan ketabuh kabeh. Komplit ketabuh ra ngono kok yo entek kowe iki. Gumunku tangane kuwi lho. Kok oleh terampil. Terampil ora mek ngendang iki terampil iki. Lah ngapa? Nampani jet ya. Malah luwih terampil. Tenan, tenan kuwi anggere aku kepethuk denene iki wis ngamarta Kresna wis. Aku wong-wong ki nganti gumun kuwi apane to ya nangre tuk suwe banget kae. Sikep-sikepan bol. Kuwi wong ngenteni kok kok suwe bak bol turu kabeh. Dadi anger petuk tuk ngono ki adu pundak padha pundak aku turu kono turu. Kono ngebiarle dagel, aku ngebiarle mayang. Yang wale. Oh, ada. Wale apa kowe iso mayang, Pak? Mayangi? Wah. Waduh. Ngene. Ora ngomong ngono. Ki gandeng wis semarangan. Apa sing atak jaluk? Ayo. Wis saiki satu meking pangkur kita nek petuk kanca-kanca iki. Iki anu enake ya pangkur meneh wae po. Ayo terus pangkur, jangan tira pangkur lho. Kudu pangkur iki. Pangkur iki ya pepak kok dadi kowe iki. Apa iki apa? Bar iki anu. Apa? Pangkur apa? Pangkur Rambangan, Langen Wanaran Mentaram lho. Ya apik ya kene. Apik. Yun pangkur dirambang. Wah kok pangkur kok dirambang nah bening kok. Beruwet deh. Rambangan Jawa Menarana. Monggo. Mentarang ngerti?
Ora. Cekakane sing blendruk iki. Mentaram kok njuk cekok. Iya, ku jenenge Mentaram. Ora nek iket. Apik ra? Apik. Mingkar kuring. Pak Karto. Pak Karto, Pak Kartingan. Ya. Kowe iki arep nembang apa piye? Nembang ning karo turu kita ini. Kok Pak Karto. Pak Karto lu. Ora karo. Ning aku sing seneng dhewe mau. Mas aja mlerak ya. Mas aja mlerak. Yut wira suarane. Ning aja nganggo kesopanan. Mas. Lah. Sing wedok mangsulen. Lawi tek nak piye? Lawi tek nak piye? Orang nganggo witekno. Wong krungu kok witekno piye? Wira suarane. Aja nglanggar, aja nglanggar. Langgar apa? Piye taun ini, Mang? Ning anu kaya tanak-tanak tanya jawab ngono ta ya. Iya, ning nak urung iso ki ya ngrungokke sikik ora gek muni. Kowe aja padha ngrungokke weling kowe. Piye? Aja mlerok. Ayo Mas, Mas aja mlerok. Iya ta. Ngene ngono ta. Nek lanange muni piye? Kowe muni piye? Mlerok ya kena. Kurung aku ki mlerok yo kena ning aja ninggal kasopanan. Kowe terus ta aja ninggal kasopanan sik lanang. Lah piye sopan yo men kuwi kuwi jenenge buruk. Kaya ning lemah ya aku yo rong watek kira ning iki mau sok ngene nek awake dhewe mulai dolah. Dolah piye? Dimasak to. Dimasak piye? Dimasak ngene padane. Iya, aku manut kowe. Tegese sing peni sing mengandung seni. Iya. Nek nanggon persemuan ngono. Ya ini kowe ngelak, ya ini kowe ngelak. Ya kowe asih lanang to. Wong gek digodhok. Wong kok digodhok, wong non jagongan kok nembung. Nyemoni, dadi sok diolah supaya sing digawe iki ngerti ngene ta. So, ning sok nang omah dimasak ya. Ning aja ninggal titi polo. Polo wijo apa? Wong kuwan mesti ngayal ngerti gawe petik. Titi polo iki tetembungan apa kuwi? Anu aksarane sing cetha, ta. Anane sik lanang mau piye? Kudu nganggo kesopanan sebab ngelingi ketimuran. Ngelingi ketimuran. Ngerti timur? Ngerti timur? Ya nek wetak muni piye kuwi? Ya nek ngono Mas. Ya nek ngono Mas. Aku wis ra arep nganggo mripat. Mripate salahke ngono. Lah ndak mlerok terus ta kuwi? Mung delikke terus karo sing lanang. Ya rapi ana wong ora nganggo. Mulai iki mau sok dipikir dolah. Wah ning aku sirik ale Mas-mas iki nek karo kowe. Piye ta? Ya aku njeluk kowe Mas. Ra yo nek paring wegah ra Om. Om. Om apa kang? Om Pimpa. Ngandelera. Kok njut Om ngandelera wong kok kandhane mesti ngayal. Iki mau. Mentaraman. Iki ana ning sing kes mbok ne. Heh? Iki ana sing. Wah, iso oke, iso pepana pangkur-pangkur iki. Pisan kas apa to? Asa iki ki malah anu. Apa? Pangkur pangaran Mentaram. Lho. Kuwi yo ana. Kuwi engko kakung kabeh. Heh. Ning yo ndak tanya jawab dipraktekke ah. Lho, mula kuwi. Nyuwun Mentaraman pangkur. Masa kok ngapain aku?
kempleng tenan. Saiki njet apa ya? Saiki aku ya urung marem. Ket mau kok meng ngrungokke suaraning paranggono. Aku nek urung ngrungokke suaramu aku ya urung marem kok, Pak. Aku ki ora patek paham, aku ki mimpin e. Mbah. Ah mimpin kok kon nyuara. Mimpin apa? Ning guys, coba ya apa ya? Nah. Apa sing tak pilih? Lho, ayo jajan nak kowe jenggleng kaya ngopo, rak ya ngono kok. Urepe. Ngeyo piye? Ngeyo. Karena aku nyuwara udan ya. Matno ya. Iya. Undange iki ra nyuwara mimpin e. Ya ya kena. Kuwi aku arep nyuwara wis kacau. Kan apa sing kacau iki nggo napa? Pisan harus kendangi ibut ya. Wah aneh sing ngajari mu gak medun ngono. Nora mulur nalare pate ngasa timbangane uroro nang pesisir kati taku wakang siro iki nek arep ngopo iki mau pindha pada sinerah angin mahalo ini non stop. Oh.